Loh, iya. Amya geger undaping sungkel aku bileso. Loh, iya. Iki loh. Ayo kanca. Ayo suara maca, ayo aku melu udah ojo. Yo. Loh, wah, lho, bareng metu asisten Agus iki lho. Loh. Loh, geger ora kaya pagelaran lho iki. Loh, Ayo iki Setrayetna Kanta ayet ya iki. Loh, soy Kondet alaras miring ya iki. Ya kondet sepeda listrik ya iki lho. Loh. Yit prahara ya. Ayo, Net. Loh.
Konco telo lagu co oh ya saya rame saya gentar pasewakan ora kaya praptane karisan sungkel aku wilis Loh, lah iki sing ditani iki. Loh, Ocai iki lho. Loh, lah yo iki bocah teko iki lho. Yo. Edi Ruhara ya Edi Prahara ya iki lho ya yo contoh Hey. Ayo Ed. Go. Yeah. Kiki. Yo. Loh, iki lho. Tetungguleng artane nafsu. Ora kaya kadangku merulo. Loh. Kowe kabeh kadangku tak tresani. Ayo, kula dilagi tono lagu ning grulo lho. Loh. Yo.
ya, lo, tas, Yo. lo, la, hey, yo, as, lo, ya, as, lo, ayo Ed, semangat Ed, semangat. Ya, sembahan ciri kasih songkel. Lah Edi nyembah sapa Ed? Aku lek iyet ngerti sembahane lho. Urung balik. Wah, wong Edi iki ora nggo apa-apa kok. Ulane rambute sak sandangan iki anyar. Lho. Inilah Songkele Agung Wilis. Kayak gini lho. Loh, pas. Edi lagi, Runa lagi, Iyet lagi, Kuntat lagi. Loh, jas, lah. Lah. Wah. Iya. Ajae ngece iki ya. Loh, as. Itu. Iya, loh, iya, jas, rusak, loh, Abyak Dewati Apolo, ayo, iki lo Agung Wilis loh. Loh, loh, ya, ayo, ayo no, ayo, Edi, nah, luar pengen dilek, hei, as, no, no, yang tolong kendali. Oh,
Adi kaya Patis. Ayo. Yo, ayo ayo. Ayo. Kobar senengane mlokat aku ya kobar. Rungokna ya Et. Gila. Wong tresno iki piye-piye ngono kok Et. Dudu banda dudu rupa, kulino kawitane. Ya. Bintang tamune teko. Yeay. Oh, arep nanggap. Yeay. Yeay, as. Ya. Yeay. Arep nanggap, Gus. Arep nanggap. Dah. Yeay. Yeay. Ayo, daku majuan ya. Dan majuan ini. Sindane maju. Ayo, bertiga maju. Goyang dia. Sari. Lah, sendiri dewe iki lho. Niki. Isun sing lali. Tundungnya riko. Jangget kesimpan. Nongin jauh. Yes. Bruno jelas ngeloni son iki kok. Yang belum pikir kekolaku ne urip ingsun Iki lho Gus. lilo sing pantes adung kudu siapokso iman welas hanggene dijogo Sunelan riko wis ada pedhot lahir batin ojo ngimpi bisa balik maneh sing dadi kekarepan iku mung pilihan jeru keuruk welas wis Sun seleng eleng yang belanong peken kekolaku ne urip
urip isun mula sing pantes kadung kudu son Tarik no Bruno. Eman-eman Lah ndak. Kumpluke mencek kabeh isan. Inilah barang senengane Edi lho. Ya, kilo no. Rotok mepet no, rotok mepet. Rotok mepet no. Ya, kilo no. Ring jero dodo suneling-eling jambel no ngepikir kekawalakune urip isun mula sing pantes kadung kudu sun paksa Eman-eman welas sang wis sing kendhek dijogo Solan riko wis ada wetut lahir jaden ojo ngimpi bisa nyalek maneh sing dadi Ayo no. Ayo Mi, awas ke Mi. Foto-foto ngindin layun supyane mulo oke kudo ditungi keli biasa pian uli isun lakoni mong riko no ngati kang balik sempurna tapi sing podo paran kangi son biayano kalau nyoto paran kang nong reke ati no uliye janji hawe pun geli Tarik sis. Semongko. Tapi kasar kira sing bisa tandingi diati siji merga prahara pasti cerita Lah, kilo Edi lho. Ayo Yet, ayo Yet. pungkasi urung nikahan Ya jelas. merga agama sing sepatian Iki angger Edi main mesti ana. Ya, ayo no Bruno maju no. Ger. Bruno. Goyang sayang. Bruno. Ora bareng nakal lo ya. Rodok mepet, rodok mepet. Itu. Ya ayo ngono lho. Lembut api sing bisa pamit diati siji mergo prahara serta wis padha restui suwi uli ngenteni pungkasi weruh Lah, kaya itu to ya. mergo agama Jas. Edi, kawanmu digawa rene no. Kang tirisi sing kira ana Oh, berarti Edi kurang ajar Edi. suwi
yen diapingi pungkase sing dadi jodone koyo banyu ganti irisi sing kira ono pacake pungkase sing dadi jodone mabuk maning mabuk maning lagi di sono mabuk maning boleh serentingan kemana percaya wong edan madon maning lagi di sono madon maning jalan aku nilancing sing digandhe perawan ting-ting Asal kumyat mabuk maning madon maning kumyat madon maning cari kelapa kuning jawab pelodong ngaku lancing apa tas sing eling opor wis payut kepung pipine cengker gading carine kelapa kuning ngalane kaployo ning diputerno sing kerapa wis kepegoyan Epe suwe gajah oleng wis tuwe kudu ngeling kodong luntas godhong kelong diring akan bocor ngalor terus suwe gajah oleng wis tuwe kudu ngeling kodong luntas godhong kelong diring akan bocor ngalor mabuk maning mabuk maning lagi nisun mabuk maning mule serentingan kaya wong edan diputer kundat madon maning lagi nisun Asu. madon maning nong dalan lakune Yoi. lancing hati gandeng perawan ting-ting mabuk maning kumyat mabuk maning madon maning kumyat madon maning Loh, ya, oi. Ya ker nanti. Loh, as. Loh, kodok mabuk lah. Yo iki, kodok mangko loh, aduh. Loh, lah. Ayo, lewis kaya ngene Bruno ora wedi manungsa le. Aja mehat. Loh, iki lah. Aduh yo. Loh, hey. Loh, Adi. Sumarmo lanang dhewe nantang Bruno. Kowe ora ngerti sapa Bruno? Agul-agulen taja sing kondang kaloka kang nalika suwana. Lho, ngendi? Oh, agul-agule benda kerep. Lho, Le. Agul-agule benda kerep, Le. Duh.
Oh. Ola dina kowe wani magot ranangkala padha karo Sora Nyawa kowe Edi. Kowe ngendelne ajimu sing anyar. Ajimu sing anyar rambute abang. Kowe ngendel iki kowe. Oh. Musuh Bruno kowe le. Loh. Ayo Edi, ora kena ta elingke dina iki marganing matimu. Bruno sing bakal pintasi karya. Yo, ya, ya, pas, yo, yo, ya, yo, joy, otiar, kowe, bangko, ayo, aduh, tulungan anda, loh, was, ya, kowe apa ora ngerti? Ngamuke Bruno tau ngeloni son. Lah kok kowe dina ki nantang kowe ya. Ayo apa ora ngerti kowe? Nang kidul kono ki gawe geger ke sapa kae? Kae Bruno. Lah kok kowe nang kene arepe gawe dadakan anyar kowe Edi. Oh. Ayo, aja cilik ati le. Aja cilik ati le. Wah, kae sajake. Sajake wis teko, bocahe wis teko. Ayo, dilake tutukne burile. Kowe aku, wah, parah. Duh, yo, lah. Aduh. Kundet, kaos anyar kundet. Pesona 99. Nah. Nah. Enek undang-undangan kundet. Kaose Agung Wilis. Ngarep tulisannya Pesona 99. Gila lagi lah. Ngadeko. Ngadeko benro. Caing benro. Lek kowe dina iki pirang-pirang nyangan melu Agung Wilis kaosmu wis Agung Wilis lho. Ah, kaya ngene iki lho. Undat lagi. Rambutmu ora mau abang, Dat. Ya. Yit jajalan yit pamerna yit. Anakku lanang lho le kowe le. Loh. Badole cora ledu sapa ora kenal karo Yit. Loh. Oh. Aku yen angger mara rono balik sing ngeterne ya iki lho le. Ya dole cora ledu ya Yit iki. Wah. Aja cilik ati le. Kecil le. Tulisanmu wis Agung Wilis lele, ya. Wong jero kowe dina iki wong jero le tenan. Wong jero le. Diakoni tenan kowe. Ayo pamerno mulo dina iki. Ya. Loh, sing bakal gawe ontran-ontran dina iki ya iki lho bocah iki lho. Ho. Odar kowe. Iki lho. Kontat lho le. Ora dirasa bocah iki le. Loh, pas. Iya, ya. Edian. Waduh. Ya, dasar yen wong mentolo lele. Cangkeme nerabas, pecute nerabas cangkem ya.
Tapi ora apa-apa. Ngeneki cangkeme kundet, kundete ora cerewet. Lah. Lah. Wah, gak lagi gak. Ora. Loh, se yet. Aku eman-man kaose kok nyepot. Hei, anyar kaose cepot sedet. Wes ta dicepot sik. Isin aku lek kowe iki dadi wong kondang kaosan iki. Ayo dicepot kaose. Cepat, wes ta eman-eman, urung lunas kuwi. Woi, ki cepetan ki. Cepoten wis ta. Sesuk lek wis diseragami tulisane Agung Wilis kabeh ora usah dicepot. Nah. Lah mosok. Lah iki lho, ya ngono iki. Kuntet iki angel apa pitung angel musuh awakmu ki manut kuntet ki tenan. Lah. Lah lek yet ki enak sing dimanuti yet tapi bocahe ora teko. Ora teko ya yet yo. Wah. Yet jajalan yet koyo ngapa yet? Agung Wilis lagi. Lek kaosmu dicepot, tuan rumah langsung nyawer. Garek percaya apa ora? Kose dudana sik. Lah. Kose neng kono lho kok. Kok tak dudoi. Kabeh disangoni mau. Ya, glangsara yan. Lah. Ilo. Oh paling rasa sakawit sing gawe gara-gara ruwara. Ya iki. Lah. Ye, selamat datang Sugeng Sonten Bapak Babin Kaptimas juga Bapak Babinsa ya. Haha. Lah, ayo no. Yoi, lah, dian aduh. Waduh. Lah. Yo. Loh, Edian, ayo, kayang ini lo. Ayo, kuntat le. Ora kerasa lah, sing kari iki apik. Sing kari iki malah apik. Iya, Dat. Lah, aman, Dat. Aman. Ose. Iya. Wah, yo apik tenan. Pokok duwe banyu glogok kae mesti apik. Loh, ya untunge Dat ya. Lah kok meder. Penghormatan Mbak tuan rumah ya. Lah Mbak tuan rumah. Monggo Mbak mecut Mbak. Nah. Kece maju ce mecut ce. Endi kece? Sing tidak. Masa Subi barang teko? Di Subi. Ora ya. Oke, sing teko gambuhe ya. Lah, ayo. Pamerno lagi. Tet, aja cilik ati, Tet. Nah, hati-hati, Tet. Tatumu lho, Tet. Gambare ora padha tenan. Ah, gila. Edian, Edi ki yo. Wah, iki yo mentolo ta. Lah, yet rasa melu-melu yet, rasa melu-melu yet. Tepuk tangan surau-surau iki lho. Hebat nah. Sik, kan lho kon dudoi Lah. Wah, kon dudoi Agus kon. Lah, gila. Mbak tuan rumah wis maju ki lho. Nah, lho. Nan, Kiayu sak sembarange Dat lagi Dat. Wah. Karo mbakne Edi meh padha nan ya. Nah, sing banter, Mbak. Nah, Mbak, sing banter, Mbak. Mbak Afrida ya. Loh, kok marek ngono genti masing kok. Lah, mari ngono Alin bojone kece maju. Yo, kaya iso mecut gulu barang pecute ki mau kok godi lho iki. Nah. Hei ya, Edi lah nek ngono kuwi mesti Edi. Nah.
Nggih, Mbak. Yeay. Lah. Aduh, aduh. Lek kuwi asli kok Bruno ki asli ora kae-kae kuwi. Oh, satu kali lagi Mbak, banter Mbak. Ya. Ya Mbak. Ya. Dian. Loh. Kok maksudnya pengalaman tuh Mbak sampean Mbak? Hahaha, gayamu. Ya kira Edi lo pengalaman nek ngono kuwi Edi ki tenan. Edi ki ngono ki entuk anyar mesti. Jajan yuk. Lah. Sik dijukukne. Uti. Panggilan saudara Dayu. Jajan Mas Yu. Lah oh Yuti arepe mecut. Nggih. Dayu, Joshua Pitulas Dayu. Oh. Paling gak telu, Pak. Kena di oh papat. Lek papat kena ditutup. Lah. So. Lah ayo maju ayo. Lah, ya iki. Kasihati Revina ya iki. Ora kuwi. Asli kok Yuti dhewe kuwi. Podar. Loh. Yo bayangno ketika kuwi Pak To pas selingkuh. Dadi mucunmu pas. Bayangno Pak To selingkuh konangan karo sampean. Wah, Kiki ya melu-melu ki. Waduh, kowe ki anggere mecut ngeneki awakmu dhewe lho ki. Ya. Dibodhake dirameke. Gelang sarno ya. Loh. Lah, iki lho. Yo. Kowe mangga dadi korban atau kan? Yo, ayo. Ya. Oke. Ganti kowe at. Oh. Nah. Loh, hebat. Yo, kodat lah. Yo. Terima kasih Mas. Ya. Mbak Era pecotnya Mbak. Mbak cantik. Kawan cotnya. Ayo. Yoi. Yo,
diri kau tetep duweni sun kulon kenang segara gede ombyake kang son lamun mori kaya Yo, selamat yo, la, ayo, iki lo, ah. Yo, hey, ayo cakano, ya. Ah. Runolo, ini, aduh, lo, kosla. Ayo, ya ker, lah. Ayo, ya, lo, rundo amo lo. Yo, cakana lo, la. Yo, la. No, Lo, ayo, ker tenan lo, setane teko lo. Lo, Lo, aku mulai sudah. La, pas. Lo. Yo. La, lo, sai lo, la, lo. La. Ayo, cakana lagi, setan tenan lagi. La. La. Lo. Ayo, runo le. Golek sapa kae?
Oh. Oh. Lagi alon-alon et. Oh. Wah, burimu kayak case waji to rupane. Woi. Wah, setane ngerti lalu lintas ya. Nah. Setane ngerti rambu-rambu lho iki. Woi, asu-asu. Yoi, la, ha. Oh, La, wah. Motone setan sita awas pendung ya. Lah, ora sak ngrangkul, Ora sak ngrangkul, Et. Nah, tangane rumah saku kaya. Lah, kalau Et. Yoi. Oh. Ayo. Lah, Bruno saja wis ora eling tenan Bruno. Lah, Yan, lo Yan. Kali baru Yan. Wah. Versine Jun Yan. Loh. Adi lagi lagi loh. Woi. Wah. Loh. Ukal narang balik. Ukal narok benale. Ya iki lho, Gus. Lah. Ukal ora ledu, Gus. Ye. Ya yo. Ya bocah maju, Gus. La. Ayo. La. Rotok maju dah. Lah. Lo. Lah yo. La. Wah. Yo, dia. La. Hei. Ayo. Wah, carane kabotan. Carane rasane. Lah lo. Ya, dia. Lah yo. Kayak ngene iki lho. Wah. Yo, as. Lah. Ayo. Arep nuliat terang-terangan. Ditelatani ya, Tat. Ngomong isun wedi nawi kesalahan. Hoi, as. Yo kesalahan. Ayo, as. Ayo no. Hal sedurunge wis ono warah ison sing gelem ison bingung rasa kaget masih wong seneng. Ayo.
Ayo, pas. Ayo tintaknya ya, Ed. Tintaknya. Loh. Yoi. Gus. Kapan pancen iku yo dadi karepe. Make ake liyane wong lanang sing mung siji ake gelare. Ya kita wis ya kita kudu kita bagi kudu biasa. Surabaya Banyuwangi liyan riko make akeh ngenteni. Loh, apa balik ya? Hei. Embong Banyuwangi.